Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwaselasaning Gusti ingkang babar kabagyan, katentreman, kaluhuran. Mugi tansah kajiwa, kasarira dumateng panjenengan sedaya kula waratin sagung dumadi. Nuwun dumateng para alim ulama ingkang hanggung kula dherekaken sagung fatwanipun. Para sepuh pini sepuh ingkang dahat pinudi budi. Nuwun nggih. Ingkang minulya panjenenganipun Bapak Yakobus Febi Setiawan saha Ibu Tri Wahyuningsih minangka ingkang hamegugati. Boten kata lumpit dhumateng para kadang sedherek saking keluarga Sandiwara Barongan Purwa Budaya. Ingkang mijil saking tlatah Pasuruan Lor ingkang dipun pangerteni panjenenganipun Bapak Riki utawi Mas Kino. Ugi para lenggah, para rawuh kakung sumawana putri ingkang pantes nampi pagormatan. Alhamdulillah, ing ditinggalkan pahargyan punika saged nyawiji mangayu bagya wontenipun adicara tasakuran walimatul hitan. Kang putra paring asma Takif Ferdinand Setiawan. Mugi agenipun samangke lampahi hitanan lumampah kanthi lancar wilujeng slamet kalis rubeda dere wikara. Sabatanipun kahitanaken pinaringan enggal dangan wangsul malih wonten dampar piulangan. Dadosaken putra ingkang soleh ngabekti tiyang sepuh gamelan migunani tumrap nusa bangsanipun. Begitu dari kalian parjan punika Boya Kopi Febi Setiawan sakeluar hana tepi adat ing tanah Jawa badhe nglukar Sukerto putra kalih cacahipun menjikang nandang Sukerto uger-uger lawak. Kang Bambayun nggih Alessandro Febi Setiawan minggah ingkang uragil Takif Ferdian Setiawan. Mugi saluring gati para madya wasana rahayu nirwikara kabujal sedaya sukertanipun dadosaken putra kekalih putra ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa. Pinaringan panjang yuswa ketuan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun para rawuh, para lenggah ingkang minulya. Sasampunipun panjenengan sami diaturi suka parisuka kaliyan kadang seniman seniwati Purwa Budaya. Titiwancinipun kula sakadang prapitisaken pangadeg adicara pangruwakan. Kebareng kula nepangaken paring nama Raden Bedha. Dening sisian kula sanggar pamujan Raden Tembem paring yas. Titiari kalenggahan pargian Rebo Wagi. Kuwaturi tumuju wonten ing tlatah Pasuruan Kidul. Kisah ngadepin kerotak ramban Sinaturata. Kejawi Durasa ugi wonten ukara wigati kang bakal kula aturaken. Dening titiari kalenggahan pargian punika Raden Tembem dereng saged jumeneng ganti kairing para pratungga ingkang sampun sumadyo. Raden Tembem jumeneng wonten ing papan pahlawan.
lan kairing para pratungga. Nggih. Jumeneng wani papan pahargyan ya sangat dapet tratah kerambat Jinaturata. Nggih. Ora kaliya tumekamu tansah kaantu-antu. Awit ana tetembungan kai garwa sigarane nyawa. Leres Kakang Pendhol. Ora katon saged teping netra gawe kangening sajroning dodo. Kados mekaten, semanten ugi kula lho Kakang Pendhol. Sajroning ati kula menika yen to mboten mangertosi jenengan. Rasa kangen kula menika sajroning ati mboten saged dipun ungkapke. Aturmu kaya mangkono iki dina kasunyatan apa mung lamis sing lambe. Kok lamis to Kakang Pendhol jenengan nika lho sampun bebrayan sawetara wonten yen to 3 taun. Lah kok mboten mangertosi? Wis dadi kasunyatan iki dina aku tansah nadya apa kang dadi katresnanku marang Sri. Nggih Kakang. Ning ya ora sajak kaya gini, iki ana ing papan pahargyan para lenggah ya kang oke semene. Leres menika. Sekawit dangestreni apa kang dadi panyune kang hamengku gati yaiku Ratu Tresna pangadeg adicara pangruwasa. Oh, kados mekaten dados panjenengan wau nimbali kula. Wonten wigati ingkang badhe dipun aturaken. Wis dadi kasunyatan ning iki dina tak candhek apa kang dadi ukaraku. Wis sak mestine atur pambagya kahara-hajat. Angateges atur suka parisuka sawetara. Nggih. Uga nglegani apa kang dadi rasa jroning ati. Leres kados mekaten Kakang Pendhol. Hatut runtut tansah bebarengan ing sarina lan wengine datang kinggang sarambon lamun adoh caketing Pancen kados mekaten to Kakang Pendhol. yen cedhak tansah mulat sita asih Pindo mimi lan mintuna ayo bareng nimas hanetepi wajib sita asih Agih Kang Mas. Sajroning ati kula menika sami kalian menapa ingkang panjenengan raosaken Kang Mas. Coba iki dina leganana jroning atiku, Mbak. Aku kang setia satu
Mugianto bakae Setya tuhu wis dadi prasastine awak dhewe. Yen to kawit omah-omah tumuju ana ing keluarga supaya awak dhewe nganti kaken-kaken lan minen. Amin. Ning yo ora Leres. yen to iki dina sliramu nyarujuki apa kang dadi aturku, mbok menawa wae aku bakal nampa nanging iki dina kudu syarat sarana nglamur laku kahanan. Kados mekaten. Jumbahake apa kang dadi pranataning tanah Jawa. Nggih. Aku kok ya mangerteni. Awak dhewe iki urip bebayang tanah Jawa kae mangerti yen to piyai kakung kang yuswane wis lingsir kae Nggih. sinebut Kaki. dalah kang wadon. Mini. Wis sak mestine iki dina nylamur laku kahanan bakal tak jumbuhake awak dhewe ganti jejuluk. Nggih. Yen to kasunyatan supaya dipandeng marang tangga teparo kae sajak yuswane awak dhewe wis lingsir. Leres. Ora sinebut Raden Pentul lawan Raden Tembeng. Lajeng. Ganti jejuluk kaki legaya dalah ini legaya. Kaki legaya dalam kula sak menika nini legaya. Kaya mana? Kaki legaya. Ini legaya. Sampun jumbo kalian kahanan, sampun ketinggal sepuh panjenengan kalian kula sak menika. Yen to samangkene wonten kadang gesang, rawuh wonten rompok panjenengan kalian kula lak nggih mboten nguji wani kaki legaya. Wis dadi kasunyatan kaya mangkono sing tak karepake. Nggih. Ning ya iki dina bene apa kang dadi kahanan. Apa sliramu ora ngrungokake sak dhuwuring pasomane awak dhewe wae. Kaki legaya. Prencak tansah ganter-ganter menika sansaya banter kaki legaya. Sasmitaning tanah pujo yen to renjagan bakal tamu tumuju sak jroning rompok awak dhewe coba diratu sawetara. Kaki legaya. Ini lagi. Mboten dangu anggenipun panjenengan kalian rasan-rasan. Sak sampunipun prencak ingkang ganter-ganter. Menika wonten tamu ingkang rawuh. Menapa panjenengan sampun tepang? Tamu menika asmane sinten kaki legaya? Kasunyatan aku durung pono. Piyai saka ngendi lan sapa kang dadi asma? Nggih. Bakal tak purba amrih raja apa kang dadi wigati. Sumangga kaki legaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Boten ateges tamu ingkang nang pahargyan sonten punika. Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami. Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Yakobus Febi Setiawan saking Pasuruan Kidul. Bapak Yakobus Febi Setiawan saking tlatah Pasuruan Kidul. Kula pun kaki legaya dalah punika sisian kula nini legaya. Anggenipun panjenengan tumuju sak kuring rompok kula sajak sak keluarga. Leres Pak nggih. Ibu paring asma sinten, Bu? Ibu Triwayuningsih. Ibu Triwayuningsih. Saking Pasuruan Kidul. Saking tlatah Pasuruan Kidul nggih, leres nggih. Punika putra panjenengan. Leres nggih. Ingkang pambayun utawi kang bajeng paring asma sinten? Alexandra Febi Setiawan saking Pasuruan Kidul. Alexandro Febi Setiawan. Setiawan. Ingkang uragil utawi ingkang nomor Oke, kalih Ferdinand Setiawan. Saking Pasuruan Kidul. Pakih Ferdinand Setiawan. Ferdinand Setiawan. Bisa jae Pak Febi karo Ibu Tri iki durung menggok ning soto ayam. Nuwun sewu Bapak Yakobus Febi Setiawan saha Ibu Triwayuningsih. Anggenipun panjenengan sak keluarga saking tlatah Pasuruan Kidul.
tumuju sakjroning rombok kula mengko wigati punapa. Nuwun sewu, dalam talangetipun Bapak Febi Setiawan setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringke utawi nitipke putra kekalih wonten kaki legek lan legek amargi kagungan sengkala uger-uger lawang pun ruwat kaki legek. Bapak Yakobus Febi Setiawan Ibu Triwayoningsih sakeluarga anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak nggih. Mengko wigati ingkang monggo kalih bilih panjenengan sak keluarga netepi adat tanah Jawa. Leres gadhahi putra kalih cacahipun. Mijil kakung sedaya kenging kawastan nandhang Sukerta uger-uger lawang. Pun pasrahaken dumateng kula sisihan kula. Lumantar kula dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Lukar Sukerta putra kekalih panjenengan. Nuwun sewu Bapak Febi Ibu Triwayoningsih. Anggenipun panjenengan pasrah putra kekalih panjenengan kula sisihan kula. Napa nggih sampun ikhlas? Ikhlas lahir batin. Saestu Ibu nggih, ikhlas badhe kula tampi putra panjenengan semonggo. Bapak Yakobus Febi Setiawan saha Ibu Triwayoningsih. Panjenengan ampun alit ing galih. Pilih putra kekalih panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak kapara samangke dadosaken putra ingkang saleh. Ngabekti tiyang swagamilan miguna tumrap nusa bangsanipun titiari kalenggan padang punika kalukar sedaya Sukertanipun dadosaken putra kekalih putra ingkang suci boten gadah Sukerta punapa-punapa kados putra liya-liyane punika pinaringan panjang yuswa dhateng pakuwargane Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak. Saksampunipun panjenengan pasrah putra kekalih panjenengan kula sisihan kula. Napa tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar? Apa cekap dados wigati panjenengan? Sampun. Sajak wonten pidalem panjenengan tasih kathah pakaryan kula tansah sugeng nderekaken kondur tumuju pidalem swang-swang rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banget bungayati kula kaki legene menapa ingkang kula sesuwun rinten lan dalu dinten menika sampun kasembadan kula kalian panjenengan pinaringan putra boten namung sawijian nanging langsung kekalih kaki legene. Wis dadi kasunyatan nugraha saka Gusti Kirakanyana. Nggih. Imboe awak dhewe iki bebrayan duwe anak loro cacahe siji kae ndek gandeng sing siji tak gendong. Nggih leres. Nah, iya saben dinane kae disawang kaya tangga teparo kae. Nggih kaki legene. Ini legene. Kaki legene. Bungah bombong sakjroning ati iki wis dadi sak mestine. Nggih. Ing kasunyatan iki dina aku kok ya eling piweling saking Bapa Febi Setiawan kae. Yen to masrahake putrane sak kloron marang awak dhewe kae nandhang Sukerta. Anjir kula ceh nembike mutan lho kaki legene. Mula saka iku sekawit aku paring atur yen to awak dhewe mrati tresna pangadeg adicara pangruwatan. Samapta ing diri siyaga ing gati. Aku wis nengkerke wujuding janur ana ing gedhong pusaka 7 dina 7 bengi lawase. Lajeng Mula saka iku iki dina kasunyatan sliramu tak kon njupukake wujuding janur ana ing gedhong pusaka. Merga iki kanggo syarat-sarana pangruwatan. kados mekaten. Ngestakaken dawuh kula bakal wonten gedhong Kaya pusaka mangkul. mundhut menapa ingkang panjenengan kersake. Kaki legene. Ini legi. Menapa menika ingkang panjenengan kersake kaki legene? Wis dadi kasunyatan wujuding janur iki dina ndek astamu. Nggih. Merga kabeh iki dina tak antu apa kang dadi wujuding janur syarat-sarana pangruwah. Lajeng wigunanipun menika menapa kaki legene? Ini legi. Kaki legene. Sliramu mangerteni awak dhewe iki urip bebrayan ana ing tanah Jawa. Nggih. Amangka ing tanah Jawa kae kebak adat budaya mengkuwer dilan samudra. Nggih leres. Wujuding janur sejatine mengkuwer dicahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih. Wis tak paringi aji sangut tak sengkerke 7 dina 7 bengi. Nggih. Kae bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu sak kloron supaya kalih seru beda nir ing sambika.
Dados janur kuning menika badhe dipun kalongaken wonten jangkanipun bocah sak kloron. Kasunyatan kaya mangko. Sumangga Kakek Legi. Iya Nyi. Kakek Legi ya. Nini legi. Sak sampunipun bocah sak klaron menika panjenengan kalunge arupi janur kuning. Lah kok pasoryane tansah cemplorot, tambah sumunar tambah bagus gagah pidiksa Kakek Legi ya. Sliramu mangerteni keadaan kan kaya mangko. Leres. Iki mratandhakake yen to nur utawa cahya wis nyawiji ana ing jiwa ragane anak. Oh kados mekaten. Cemplorot ing pasurane bocah sak kloron kae yen to kasunyatan iki dina wis dadi apa kang dadi sedya kang kuwasa. Ini legi. Kakek Legi ya. Tening kabeh wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Iki dina ewang-ewang manuku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Anakmu bakal tak ukar sukerta. Sumangga Kakek Legi. Andel ganti jejuluk Gantos jejuluk. Joko Jlagur. Werdinipun Joko kae mujuti jiwa raga bocah lanang kang suci. Yen to Jlagur, besok bakale bocah sakloron jumangkah ana ing dalan kang luhur. Amin. Kabeh panjangkane kang dhuwur mesti wae kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. Mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwane sakloron kang ateges ngabekti kang ukir jiwa lan raga. ragane. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alessandro Febi Setiawan. Joko Jlagur. Takif Ferdinand Setiawan. Joko Jlagur. Kakek Legi ya. Wis dadi kasunyatan iki dina dadi anake Kakek Legi awak dhewe ora bingung babagan undang kang jeneng asma Nggih. kae kasunyatan Joko Jlagur sakarone. Joko Jlagur ngeten nggih Kakek Legi ya. Ananging Kakek Legi ya. Kepiye? Sajak wonten pamikiran kula menika sumelang lho Kakek Legi ya. Yen to adat sabene panjenengan kalian kula bebrayan menika lak nggih namung rong glintir. Sakmenika ketambahan jiwa Kakek Legi ya. Kasunyatan urip bebrayan awak dhewe wong loro cacahe sadurung rompo. Nggih. Kadang wae maem ora dipikirake mergo awak dhewe akeh tirakate. Leres menika Kakek Legi. Kasunyatan duwe anak jejere iki dina kabeh wis padha gedhe akhir diwasa. Leres. Ora sithik anggone awak dhewe mbutuhke probio. Yen to kaya mangkono aku wis dadi krenteke ngatiku wong tuwa lanang kudu netepi apa kang dadi jejering wong tuwa ana ing
babakan kulawarga. Leres menika Kaki Legeye. Palilahmu tak kanthi budalku ana ing kutha raja ngupadi pangupa jiwa. Sliramu tak tinggal kelawan anakmu sakloron ana sakjroning rompok sawetara apa ya wae. Ananging Kaki Legeye. Kepiye? Kula nyuwun kanca ruwang Kaki, kagem jagi keselamatane bocah sakloron menika Kaki Legeye. Amargi panjenengan lak nggih mangertosi, kula dereng pinter babagan momong bocah, menapa malih kula wonten bocah menika Kaki Semlanging Legeye. jroning atimu wis dadi kasunyatan ning ora teges aku nyembadani apa kang dadi panjalukmu. Aku njaluk kanca ruwang pitungan marang tangga tepaku. Lajeng marang Mangerti sinten? yen to Joko Jlagur sakloron kae duwe kadang tuwa papat cacah kan rewujud. Koten? Iki dina bakal tak wujudake ana ing pangarepanmu kanggo kanca ruwang sliwa uga jaga keselamatane kadange ana sakloron. Kados mekaten Kaki Aja Legeye. dadi kaget ing ati. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Subiyah amarah alwa. Mun mainan. Allah Kaki Legeye. Subiyah amarah alwa malan kowe mut wae. Tawuh Kaki Legeye. Tos kawit ki badan alus tak cipta dadi badan kasar mergo iki dina aku njaluk guna sabyan dumugi kabeh. Tak kon jaga kadangmu anom sakloron uga dadi kanca ruwene iki apa sagu nggir. Saguh Kaki Legeye. Sagu jaga aja ngandele ruwa sak kedheping mitra. Ini legi. Kaki Legeye. Lak pengen anggonku ngupadi pangupa jiwa kanggo kebutuhaning keluarga. Keselamatane bocah sakloron tak sampirna ning pundakmu. Ngestakaken Ning dawuh aku Kaki meling Legeye. marang sliramu. Wonten menapa Sak menika? budalku ning kutha raja ngupadi pangupa jiwa. Yen to sewaya-waya sakjroning rompok awak dhewe ana bebaya sliramu ora bisa muntasi. Nggih. Gedruk lemah kaping 3 undang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sakjroning rompok nini. Kados mekaten Kaki Legeye, kula bakal ngestakaken menapa ingkang sampun panjenengan Yen dawuh. kaya mangkono sewang-sewangan andung slamet ini legi. Ngatos-atos Kaki Legeye.
Nyuwun pangapunten nggih. Pun Maina. Pun percaya babar blas apa sing matur ke Pun Maina. Menika leres napa kang dados atur kula rene nggih. Coba balenono. Nanti papat jenenge sedulur manam sakloron Pun Maina. Nggih. Kadang anom kula sakalihipun menika murca nene nggih. Gusti ingkang akarya jati. Menapa wonten pacoban ingkang kados mekaten? Sedulur papat. Sampai amarah halu amalan Pun Maina. Kawula tinimbalan. Kowe kabeh wis tak percaya. Yen to kowe sedulur papat kowe bisa jaga keselamatane si Jaka Celakor sakloro nanging kasunyatan kedadian sing kaya mengkene sedulur papat. Namangka kowe kabeh mangerteni. Pianggonku tetunggu rino kelawan wengi. Anggonku kepengen duweni momongan. Lan kowe kabeh mangerteni sedulur papat. Kita Jaka Celakor sakloron kowe putra titipan.
Yen mengkone wong tuane tekono papan panggonan kene. Lan kepengen mangerteni nanti papan durunge si Joko Jrakon aku. Kudu angsulan sing kepiye sedulur papan. Nini legeye. Mutmainah. Napa panjenengan kasupen nalika semanten mulihipun kaki legeye? Mbok menawi panjenengan kasupen kula emotaken. Mutmainah. Dawuh. Banget mungkeling atiku. Yen to kowe takon paweling siji lan siji tining kaki legeye. Aku ora sanggup ngeling-eling Mutmainah. Mergo dina iki aku ki lagi kesusahan mikir nang di papan durunge putraku sakloron wae aku bingung Mutmainah. Nini legeye. Mbok menawi panjenengan kesupen kula emotaken. Kaki legeye mulihipun nalika semanten budal wonten kutha raja. Mbok menawa wae sakjroning rompok wonten kedadian ingkang boten remenaken manah panjenengan. Panjenengan dipun aturi kejeluk lemah kaping 3. Lan ugi mangke kaki legeye saged wangsul wonten sakjroning rompok mriki Nini legeye. Dadine paulinge kaki legeye sing kaya mengkono kuwi. Inggih. Mergo kaki legeye wis duweni. Wis mangerteni yen to bakal ana bebaya sing kaya mengkene iki sedulur papat. Leres. Yo yen kaya mengkono. Nene lagi njaluk tulung sampeyan tumus sepisan meneh. Tulung. Ewang-ewang ngono ditunggu marang Gusti ingkang akarya jagat. Muga-muga sedulurmu anom kowe bisa ketemu maneh kanthi slamet. Kagelegeye. Kagelegeye kale-kale kontor kagelegeye. Sawise aku budal ngupadi pangupaja kanggo kebutuhaning keluarga. Sumendal jroning atiku mangerteni pedhot elingan ana sakguring rompok awake. Anggonku bali wae nyandung ngripet ning ya kini. Kasunyatan lumebu ana sakguring rompok awak dhewe mangerteni kadang tuwa papat cacahe sedih jroning atine. Sliramu tawang tangis kaya mangkene. Ana kedadian koni. Kula menika badhe matur ananging saderenge matur nyuwun agung ing pangapunten kagelegeye. Beda kaya padatan yen to aku bali. Wis sak mestine nek kepat lawan esem lan guyumu. Ning kasunyatan iki dina tangismu kang dadi pitakon. Walapa wae. Kagelegeye. Kula mangertosi ento kula dereng saged dados ibu ingkang sampurna. Putra kekalih ingkang sampun panjenengan pasrahaken dhateng kula ugi sedulur papat sakmenika. Mboten kanyono-nyono wonten kedadosan ingkang boten kula kersakaken kagelegeye. Aturmu kaya mangkono malah gawe bingung ing atiku. Sepisan maneh bloko suto wae. Kagelegeye. Ini lagi. Joko Jlegur kekalih sakmenika aneh. Joko Jlegur ilang. Kagelegeye. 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 Menika kula ingkang lepat kagelegeye. Menika kula ingkang lepat amargi kula mboten saged jagi keselamatanne Joko Jlegur kekalih. Aturmu kaya mangkono awis sesek sak dadah. Wis sak mestine bakal tau tak paket kakemarang. Pangapunten kagelegeye. Wanti-wanti wewasmu. Keselamatan Joko Jlegur tak sampirna undang. Kasunyatan kanca rowan wae dina kadang tuwa papat cacahe padha. Paring
jaga keselamatan tenggok iki. Kula ingkang lepat kaki legeye. Ini lagi Kaki legeye. tak sawang iki dino aku ora kuwawa bajutake dukaku mergo tawang tangismu. Mula saka iku aku gong lenggon yen to kabeh lelakon sak ning rompok awak dhewe ora kali omong pacobaning saka Gusti Kang. Lajeng kula kedah pripun kaki legeye supados Joko Jelagur kalih menika kepanggih kaki Aku legeye. goluput babakan iki dina wanti-wanti kowe wis mono dadi kasunyatan ana sak rompok. Ini lagi Kaki legeye. candhek tawang tangis. Toto jroning atimu munggane sanggar pamujan. Kaki legeye. Kula bakal nyuwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Mugi-mugi lelampahan menika enggal-enggal kerampungan lan Kaya jagat mangkono jelagur iki kalih dina budidayaku nganti pandu. Kula nyuwun pamit kaki legeye. Sopiya amara halwa malan bebot. Dawuh tinimbalan kaki legeye. Ora teges iki dina kasunyatan tambu apa kang dadi kedadian kasunyatan katang wanuk sakloron anis saka dapar kaman. Inggih, nyuwun pangapunten kaki legeye. Abot jroning pundakmu merga baline katang wanuk sakora kaliya jeneng kowe kabeh kudu bali aku. Mut wainah Kula kang duweni aji kanca pangrasa lan panglima. inggih. Cucu ing laku tak sampeno tundakmu baline kadang moning pengarepan. Mula saka yen iki dina kanthi palilahku enggal budal Nyuwun pamit kaki legeye. Oh, wila dalah Sophia hamara halwa mahlak pemot mai. dawuh tinimbalan. Ora nganti gantalan dina Minggu utawa Candra, lagi wae sakedheping netra. Jeneng sira wani bali ing pengarepanku ning ya kene. Bali ing pengarepanku ora nggo kadangmu anom sakloron kasunyatan. Irit payaman kediri sikaya mangki. Mut mainah, Dawuh apa kang dadi sediamu iki dina nganti ngirit kewan ning pengarepan. keparing matur kaki legeye. Kewane kang gegirisi menika Kang Nyidra, kadang kanam kula jaga jelakur kaki legeye. Kawujudan kang gegrisi iki kang nyidra kadang wanem nggih. Menika leres. Banget panarimaku yen to kasunyatan kaya mangku. Yen to sekawit kowe kabeh. Badan alus tak cipta dadi badan kas. Inggih. Iki dina bakal tak balekake dadi badan alus maneh supaya bisa kanggo kekuatan kadang wanem ana sakring garbane kewan. Inggih. Mula sapa iki? Iki dina manjing jiwa lan rang. Nista akan dawuh kaki legeye. Oh, oh. Mandeg satrio tejo lega tejane wong aran katon kemlundung kok krikil malang-malang lerakat yondo kusat-kusat yang tengah marga jatuh tengah prapatan yen to kasunyatan iki dina kewan gegiri sing pengarepan bisa tata jalma sapa kang dadi dasanama nggih Manungsa rungokke gobokmu ing tanah pulau Jawa iki ora ana loro lawan telu sing ngono ya sawiji aku sing diarani Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Wong gedhe dhuwur yen tak sawang-sawang pasuryamu sarwa kang ngedap-ngedapi dur pawan saka ngendi papan padununganmu kowe bloko suta wae sapa kang dadi selisihmu Sri Bathara Kala Gelap Sayuta yen to jeneng sira kepengin mantrani sapa kang komo wani ngadeg ngarepan ora kalios kone tanahku Jawa ya kaki legek kang dadi peparang welah kaki legaya yen kowe wis lali marang aku wis lumrah neng kowe wis mesti wae
ora lali marang suaraku. Rikala semono aku duwe gelar Senopati ana ing kerajaan Majapahit. Jejuluk Raden Gembong Kamijaya. Gembong kuwi gedhe, jaya kadijayane. Dadi gedhe kadijayane. Ora putrane wong pidak penjaraan, ora putrane wong sembarangan. Nalika peperangan karo Raden Betul, pancen kalah yodraku. Jadang panganku kebo sapi iki dang menjangan. Rene wis kok beset nganggo jeneng Sri Bathara Kala Glapsayuta. Jadang panganku mbok wenehi ki dise Bapa Adam lan Ibu Hawa sing nyandang Sukerta akeh siji dipun pitu pungkasan. Kaki legaya aning yo kene iki dina aku wani mlebu ana ing desa Pasuruan Kidul ana ing rompoke Ibu Triwahyuni ningsih kae nalika bebrayan diparingi anak loro Alexandro Febi Setiawan lan Takif Ferdinand Setiawan. Bocah kaloron kae anduweni Sukerta sing kena diarani bocah uger lawang. Andeng yo kene sakwise tak tabah tolong mangsa ora gawe tentrem ayeme sak jroning gua garba. Kaporo gawe sangsarane sak jroning gua garba. Rasane panas pedes brasne wis sebabe kaya ngene ya. Sri Bathara Kala Glapsayuta dadi dredahana sakring rompok ora kali pokal gawe kuwi anggon netepi jatang pangan putih sing Bapa Adam Ibu kang nandhang Sukerta. Asunyatan mangerteni yen to Bapa Yakobus Febi Setiawan Ibu Triwayuningsih ya anak nandhang Sukerta uger-uger lawang dek goblok wis dadi jamak lumrah. Ing kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Glapsayuta apa lali nalika babat alasan tanah Jawa kae. Entuk anggon goblok apa kang dadi jadang pangan putih sing Bapa Adam Ibu kang nandhang Sukerta. Nanging yen to lali-lali ora karuwat sengkalan. Tambah lisanane. Yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Amangka iki dina Sri Bathara Kala Glapsayuta mangerteni bocah sakloron kae kinalungan janur kuning ana janggane. Apara tak paring aji sangut kang kae jabatan Gusti Kang Moko. Sekana teges bocah kae wis kalukar Sukertane dadi bocah kang suci ora disengkala. Nek goblok nek mangsa ora gawe abaning sakuning waduk muka sunatan gawe sengsarane sak lengko karsa. Di Bathara Kala Glapsayuta dening mangerteni kahanan kang kaya mangkon tak jaluk kanthi aris. Iki dina baline bocah sakloron kae tanpa gethek ciri sawiji yen to kasunatan Sri Bathara Kala Glapsayuta mesti wae bakal kesem. Kaki legaya sugih kendel bondo wani wani jaluk putramu sak jroning gua garba. Apa pawitan umpama iki dina Sri Bathara Kala Glapsayuta jaluk tetebusan minangka banil putramu apa kesaku minangkani Sajak enteng sinangga botangan bakal nulungake anakku ana sakjroning gua garba. Tinimbang ana utahe ngedre Pak Pan kene kaambalan kabeseting Gembong Kamijaya dadi Sri Bathara Kala Glapsayuta tetelukane bocah ireng cemani luka loro sakembraning dudu jakaling manungsa. Sesantining tanah Jawa memayu hayu ning bawah langgeng tinitah saka Gusti Kang Mahakuwasa kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Mahakuwasa kowe kelawan aku tinitah ing alam donya. Syarat sarana baline bocah sakloron yen to ing donya kawujudan iki wae bakal tak sembadani. Kebiaring donya bakal tak cepake uger aja njaluk umrin lintang lawan aku. kaki legaya Ana barang aku ra njaluk Mas Picis Raja Brana tumurune lawan lintang rembulan pi ora apa meneh sarwa kang patih Gondobyar rene putramu ki raga sing kekancilan kepadengan sukma minangka bani raga sing kekancilan kepadengan sukma sing nganggo sarwa seta kang aran widik putih loro cacahe wis sing kapisan sing kaloro ras rong fitrah bubu pawon sak cukupe sing angka telu mori putih rong dedeg rong pengawit ora esuk ora sore yen kaki legek saku ngujudi penjalanan Sri Bathara Kala Glapsayuta putramu bakal tak lorene lho sajak nemu bralang pita anggon nduweni panjalukan pitik seta wujude loro cacahe kae jiwa raga kang suci kanggo gantining jadang pangan medheke ana sakjroning waduk yen to beras fitrah
anyuceni jiwa lan ragane. Yen to mori kae kanggo butelmu sewaya-waya madhep marang Kang Kuwasa, yen to kasunyatan kabeh apa kang dadi panjalukmu ing donya iki ana kawujudan. Aturing sepone tanah lu Jawa, tedhake wong Maratapa rembesing madu kena ndek udemi. Enggal wutahno anakku sakjroning mbok kakak. Kaki legeyek, aja kesuwen. Sakake putramu sak jroning gua garbaku. Mundur orang jangkah, tampan ana putramu. Jegar anggonmu nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Baliku sabring rompok lawan anakmu sakloron iki dina. Kaki legi. Nini legi. Kula mirengaken wonten pepungkuran menika panjenengan nimbali kula. Janjane, loh, menapa menika leres si Joko Jlagor kaki legeye? Kasunyatan apa kang iki dina jugarake anggonmu nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa awit aku balik lawan anakmu sakloron. Dados anggenipun panjenengan nimbali kula menika amargi bocah sakloron sampun kepanggih kaki legeye. Ini coba titio sawetara bener iki dina anakmu apa ora? Kaki legeye. Amargi Joko Jlagor sakloron menika wonten titikanipun ngagem janur kuning wonten jangkanipun. Menika ingkang kula boten pangklingake yen to Joko Jlagor sakloron leres wonten ngarepan kula menika kaki legeye. Yen kaya mangkono iki kabeh wis kajabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Anjih kaki Nadyan legeye. to anakmu sakloron kaya kacidra dening Sri Bathara Kala Gelap saito. Rahayu saka Gusti Kang Maha Kuwasa kalukar sukertane iki dina ora tumama ning Bali kaya wingi. Dados Joko Jlagor sakloron menika dipun cidra dening Bathara Ora Kala tak selaki jroning ati kasunyatan kaya mangkono. Ini lego. Kaki legeye. Kamar mancung cinumpet kang ateges aku meling marang iki dina kanggo wadening awak dhewe wae. Apa kang dadi kedadian sakjroning rompok? Kaki legeye. Kula mboten bakal buka wadi menika, namung panjenengan kalian kula ingkang mangertosi. Yen kaya mangkono iki dina aku kok apa kang dadi sesantiku. Ini lego. Kaki legeye. Bungah tak sawang jroning atimu iki dina mergo baline anakmu sakloron. Nggih kaki Ing legeye. kasunyatan kae prenjak tansah ganter-ganter. Kaki legeye. Sansaya banter prenjak menika anggenipun ganter-ganter. Malah kaporo menika yang dipun Joko Jlagor kekalih rawuh malih wonten rompok panjenengan kalian kula. Kaya mangkono. Tamangka kula kemutan lho kaki legeye. Babagan. Rikala semanten Bapak Febi menika lak nggih sampun matur kalian panjenengan yen to putra kekalih menika sak sampunipun dipun ruwat badhe dijak wangsul malih kaki legeye. Ning ya iki dina supaya terwaca perang dadi wigati bakal Nggih. tak porku. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu mboten pangling. Bapak Yakobus Febi Setiawan Ibu Triwahyu Ningsih. Rawuhipun panjenengan tumuju sakjroning rompok kula damel kaget ing manah kula awit panjenengan beto kados mekaten. Janjane mung wigati punapa. Nun sewu dalam talang atur Bapak Yakobus Febi Setiawan setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringi bebungah wonten kaki legeyek lan ing legeyek amargi sampun kula wentah putranipun nggih sakmenika dipun tebus ngaten. Nuwun sewu Bapak Yakobus Febi Setiawan Ibu Triwahyu Ningsih. Bilih panjenengan beto kados mekaten minangka sedaya panjenengan tumrap kula sosisian kula awit sampun wukar sukerta putra panjenengan kekalih kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Katen panggih. Ing titiari kaliyan punika wonten net tetembungan tebus boten saged
Wedi ini nek dititipno ditebus ya Pak, kaya kadean nggih. Mboten. Nanging tebus kang aten netepi antepipun kalbu panjenengan bilih napa ingkang dados adicara panguwatan sampun kasembadan. Bingaing manah linambaran kanthi sedekah. Leres. Leres. Sapa ki sampun ikhlas Pak? Sampun ikhlas Ibu lahir ikhlas. batin. Badhe kula tampi mugi ndadosaken berkah lumebaripun rezeki panjenengan sak keluarga. Amin. Coba gawe tampan. Jane putri ku tampani korong dinongkas ben ndang tukang pijet RT. Bapak Febi putri wakil. Sasampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sesisian kula. Titiari kalian badhe ngajak kondur putra panjenengan. Wonten wigati punapa enggal-enggal kemawon. Islam. Ingkang Ajeng di Islam. Pakih Ferdinand nggih badhe dipun hitanaken kula tansah saged ndedonga lumampah kanthi sawijing slamet kagem budaya Nikara pinaringan enggal dangan samangkila dadosaken putra ingkang saleh. Amin. Bapak dan Ibu, ing mriku badhe nitipake wujud janur dumateng panjenengan sami. Kula suwun Bapak Tuan Ibu, janur punika panjenengan samangke dekek sanipun bantal utawi kasur. Anggenipun biasanipun putra kekalih panjenengan sari. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Saboten gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten kaya. Nggih, kanthi piwulasan donga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora nduwak wujuding janur, nanging aku nduwak sengkalane anakku uger-uger lawan. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalis rubeda nireng sambi dipun Fatihah kaping 3 nggih kapara sae saged ngeles dadosaken putra ingkang saleh. Ing mriki sampun dados anak kula paring jejuluk Joko Jlagur. Jangkepi syarat sawana Bapak Febi so Ibu Tri nimbali putra panjenengan kanthi sesebutan Joko Jlagur. Bapak padha Pak nggih. Nggih anakku Alessandro Febi Setiawan, Joko Jlagur. Ger anakku Alessandro Febi Setiawan, Joko Jlagur. Dalam Pak. Ger anakku Taki Ferdinand Setiawan, Joko Jlagur. Dalam Pak. Gir anakku ingkang nomor setunggal Alexandro Febi Setiawan. Joko Jlagur. Dalam Bu. Nggih anakku ingkang nomor kalih Taki Ferdinand Setiawan Joko Jlagur. Alhamdulillah sampun purna oleh dados wigati panjenengan. Sumangga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi sedya wigati kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan kaberkahan tentu. Minal hajati bil barokatih Fatihah. Bapak Tuan Ibu, putra kekalih panjenengan kula pasrahaken dumateng Bapak Tuan Ibu. Nyuwun pangestunipun Bapak Ibu damel jimat paripih daya nyoka santosan ugi leres dadosaken putra ingkang saleh. Bapak Yakobus Febi Setiawan saha Ibu Triwati Ningsih purnaning pahargyan kula tansah sugeng ndherekaken kondur tumuju pidalem songsong rahayu nirikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legi. Ini legi ya. Sak konduripun Bapak Yakobus saha Ibu menika lah kok nilaraken embor saisine jan-jane wonten werdinipun menapa kaki legi. Ya edahe awak dhewe iki urip bebrayan ana ing tanah Jawa. Kebak adat budaya mengko werdilan samudana. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane.
Nggih. Embor. Embor Awak wedi. diwajib gemborake utawa ngandhakake marang tangga teparo ana ing Pasuruan Kidul. Nggih. Yen to kasunyatan Bapa Yakobus. So Ibu Triwayu Sekai wis Lukar Sukerto putrane. Menika wonten beras kuning werdinipun menapa gage-lege? Yen to kasunyatan Bapak tuan Ibu wiwit suwe kae wis ngeneng-ngenengake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Sampun kasembadan. Lajeng wajib menika wonten werdinipun menapa? Wis dadi kewajibane wong tuwa yen to kasunyatan iki dina. Wong tuwa ngono ora mung tansah nglairake maringi jeneng. Nitanake nikahke uga buat sengkalane iki kewajiban. Sampun kewajiban. Lajeng wonten kembang setaman ugi wonten werdinipun menapa Bapak gage-lege? Yakobus Febi Setiawan Ibu Triwahyu Ningsih ora lali marang kadang tuwa papa cacahe kapara-para nabi para rasul para wali wong tanah Mekah Madinah tanah Gulu Jawa bil khusus lagi danyang dan Sohibul lan ana ing tlatah Pasuruan Kidul minggaing ahli kubur jaler lan Estri. Ugi wonten kupat lepet werdinipun menapa? kasunyatan iki dina hajate Bapak Febi Ibu Triwahyu Ningsih ngrewohi marang tangga teparo njaluk pangapura ora bisa ngaturi apa-apa mung tansah ndedonga lemah teles muga Gusti Kang bakal Beles. Ugi wonten godhong alang-alang, godhong apa-apa dalah godhong kula werdinipun menapa? Bapak Yakobus Febi Setiawan Ibu Triwahyu Ningsih wiwit awal duwe hajat lan akhire tansah nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalis rubeda nerek sambikala Amin. sak badane duwe gawe to hajat kae kaluwihake kajembarake rezekine kok sakmitane godhong luweh kang ateges luweh Lebih. Angge ingkang pungkasan menika wonten kupat luar gage-lege. Kupat luar wujude adicara pangguwatan uger-uger lawang iki dina wis kalugar dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sineksen para malaikatipun awas Allah, para nabi, para rasul, para wali wahana Mekah Madinah tanah Gulu Jawa bil khusus akid danyang Sohibul wonten ing Pasuruan Kidul. Ugi dipun hangastreni para pamirsa kakung sumawana putri tinampi ing dinten Rebo Wage malem Kemis Kliwon. Kanthi piwasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar sepersane wa subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Dadi panjul kasunyatan iki dina tak sebagane apa Kang dadi panjul nanging aku njaluk sabyan wis saguh. Saguh Kang Gaya. Kulo rino lan ngesi karo kula saya tak kanca keslastane daleme Bapak Yakobus Febi Setiawan kae yen to nganti bebaya kang bakal triju saka lor Tak oyak tak balike ngalor. bebaya wis saka wetan Tak oyak tak balike ngetan. kang triju saka kidul Tak oyak tak balike ngidul. bakal tumawa saka kulon. Tak oyak tak balike ngulon. Jejer papat terus adepi ateges Pitara kula gelap saya njaga keslametane daleme Bapak Yakobus Febi Setiawan rino lan ngisor lan dhuwur tansah pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kanthi lan nyawa kepanjingan sukma. Seta wujude loro cacahe pundura sabda bakal pinangani.
Alhamdulillah adicara pangruwatan lumampah rahayu ing Wigoro. Kula saketen saking keluarga sandiwara barungan Purwo Budaya Yonegong Samudra Bangat Songo Ameng Sesanti Jaya Wijayanti rahayu kang sami pinanggih lestari widodo kalih rubeda dereng sambikala. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.